Bismillahirrahmanirrahim. Jinadlillahi ta'ala. Wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'anna bi ulumih. Wa maddana bi asrarih. Wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam anna al-akhda birrifi wal lutfi. Wa'lam lan ngerti sira anna al-akhda istuhunna tumandang. Birrifi kelawan alan wal lutfi lan alus. Wa izhari syafaqati lan nglahiraken welas warahmatilan melas alih ngatasi al-akhd. Madarun utayu ubengan kabirun kang gedhe. Indal amri naragane merintah bil ma'ruf lan bagusan, penahyan nyegah mungkari sange mungkaran. Falika bihi wala ta'dil anhum tumta tarju. Falika mangana tepana sira bihi lawan ahad. Wala ta'dil. Lan aja pindah sira anhu sange ahad madem ta selagine langgeng sira. Tarju iku ngarep-ngarep sira ing manfaate ahad. Wahusulal maksudilan hasil tujuan dia kelawan ahad. Wa fil hadis dalam hadis ka maka ana apa arifku alan bisa dalam suci illa zana angin masih apa arif ku ing syai wa manusialan ora dan dapat apa arif min syai'in suci illa syana angin lakoni apa nasi wa insya. Ora jalan maka aidan halimale apa anna ustune kelakuan. La ya'muru iku ora bil ma'ruf lawan bagusan wayan ala nyegah anil mungkari sange mungaran illa rafiqun ange wong kang welas. Fima dalam barang ya'muru kang merintah sapa rafiq bi kelawan ma sapa rafiqun kang welas fima ing dalam barang yang agak nyegah sapa rafiq anhu sange ma. Kadzalika kaya mengkono yang bagi saya jalil insan yang kedua manusia apa ayakuna arep nyentuh ana sapa insan amila iku wong sing ngamalna bi maklawan perkara yang merintah sapa insan bi kelawan mah mustaniban hal yang ada lima malam perkara yang hakang nyegah sapa insan anhu saking mah kaina mestune kelakuan iku yakunu ana dikalami iku duwe kalame insan apa meresep fil qulubi yang dalam hati wa ibatun lan wibawa fisuduri yang dalam dada wa qad wa'ida. Nah teman-teman janjiakan soal itu pengancam asyad itu kang banget via hak iman yang dalam hak wong yang merupakan merintah sapa man bil khairi kawan bagusan wala ya'tilan orang lakoni sapa man bi ing khair wayan halan nyegah sapa man anis syari saking Allah wayati lan nglakoni sapa man ing syari. Kemudian wa dzalika yang bagil insani ayyakuna amilan bima ya'muru mustariban lima yanha anhu. Seharusnya kanggone wong-wong sing nglakoni amar ma'ruf nahi mungkar iku yo ngedoi apa sing dilarang fa innahu yakunu likalami waqun fil qulub wa ibadun fis sudur. Mereka sak temene mengkono iku mau apa jenenge meresep ing dalam ati berwibawa ing dalam dada waqad wa'ida al-wa'idu asyaddu fi haqqi man ya'muru bil khairi wa ya'tihi wa yanha 'anil syarri wa ya'tihi. Terus kemudian amar ma'ruf nahi mungkar iku ketika
awak dhewe amar ma'ruf nahi mungkar, tapi kok awak dhewe malah orang lakoni. Cara mana contoh? Ngongkon nglakoni apa? Nyegah nglakoni maksiat, tapi awak dhewe malah swalike, malah nglakoni maksiat, malah orang nglakoni keapian. Maka iku mau dadi ancaman yang banget dadi ancamane kanggo wong sing iku mau amar ma'ruf nahi mungkar, tapi malah dirine dhewe iku swalike. Wa dzawwa al-afdal wal ula wa illa fa'ala insan. Ayyamuru wa yanha wa in kana ghairu amilin. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.